A day in my life guru madrasah bolo. Iki esuk-esuk bar subuhan aku langsung dijak nang pasar bolo, Pasar Raharjo Teloyo iki bolo. Iki tepate nang sandike pasar daleman. Nah, iki aku dijak ibuku arep blonjo barang bolo. Nah, blonjo barangnya apa? Nah, iki gedang. Gedang iki sireng ku arep dienggo jaburan bolo. Dadi nang masjid niku ibuku ngirim jaburan ora panganan sing liya. Bibar songko pasar langsung gas jalan kaki bolo. Lumayan lah sithik-sithik, paling ora etuk sekilo 2 kilo lah. Dinggo ngenep-ngenepi target 10.000 langkah per hari bolo. Ujuk-ujuk wis ketok sekolahan bolo. Nah, iki aku lagi antri ame absen bolo. Biasane aku absene jam 6.15 bolo. Dadi tekone sing paling risik dhewe, sing paling isik dhewe iki ya aku bolo. Anu dilebokke sik, bui sing rapi. Nah, kuwi mau contoh tugasku yen pemaku jaga nang mburi bolo. Dadi tugas kuwi nertibke anak-anak sing kirane kuwi ranggo sepatu, sing klambine metu dan lain sebagainya bolo. Bibar jaga nang mburi terus aku langsung ngajar bolo. Dina iki aku etuk jadwal nang 8A bolo. Sorene terus iki tak lanjutke jalan kaki bolo, nggenepi sing mau esuk bolo. Terus iki sekalian wae aku bal-balan karo bocah-bocah bolo. Lumayan tipis-tipis karo sisan ngabuburit bolo. Bengine ditutup salat tarawih karo tadarusan bolo. Alhamdulillah dina iki wis 19 juz bolo.